Majapahit Pasundan. Iki akeh pangorbanan. Putraku sakloron Gendra Yuda Gendropati mati ana medan logo. Mulai ae. Kowe gelem bantu marang pun Kakang. Bantu Kakang kados pundi Kang Mas? Ya terus bae pun Kakang tetandingan karo Senopati Majapahit Kebo Maruta. Kebo Maruta. Terus kowe tak dadake rantai emas supaya kowe minut karo Kebo Maruta. Sagah lho Kang Mas. Kowe sagah? Sagah Kang Mas. Sagah. Isih ngoyak karo aku. Tindak sumingkir Kang Mas. Sampai nopo aku? Kadangku. Ketemu sepuh. Sedulur. Yen ke sedulurmu. Aku njaluk dalan. Apa? Arep nyekel bandane sepatu kaluka. Lah kok malah dicekel piye kowe iki piye coba? Lah kok pengen temen kowe. Ayo. Kok dhisik sadurunge kowe nyekel Mas Ripadu kalau ka sapa jenengmu? Aku Kebo Maruta. Lah iki bener Kebo Maruta iki kowe. Wah, dirasa Kang kok awake dhewe iki bukan nunut ya. Heeh. Ora entuk seneng tenan lho. Ning kok nek kepapet seneng ya ora apa-apa. Aku sing maleman sampean. Maruta. Kowe ning kene ora usah ngejak perang le kadang. Sing bakune ketemu aku terus tapek bojo-bojoan. Ya. Mengkemol ambemu. Lah piye to? Kalau kamu Majapahit. Aku butuh harus Sang Prabu Brawijaya. Kenapa? Sepatu kaluka. Pun gawe korban. Akeh walanda kang ditinggal malang kalang. Mergo tumindake kadang. Ora iso. Lah padha-padha ya diajeng ya Kang Mbah. Kebo Maruta. Mumpung durung akeh sing dadi korban, becik ngurungke wayang nggon nerangi wong-wong saking Pasundan. Aku memang lan kowe yen to ngene iki sing dadi korban. Umpama aku mati. Aku ngrembui bumi ini negara Majapahit. Kok bojomu goleki? Ya emang to. Ndak bakal wedok njaluk mati. Kowe minggir. Aku gelem minggir waton bebarengan kelawan kowe. Nah, piye? Bebrayane bojo. Biji loro lho. Ya pengin ono rasa dadak kowe padha gelut jotos dinotos kelawan aku. Becik ayo padha gelut asmara Kebo Maruta. Lho, wis to, wong manut iki paling penak. Iki ana udan-udane adem banget. Semare cantik kowe. Aku? Lho kok aku? Biasanya kowe lho. Ya. Aku lagi iya. Lho iki tenan kok ya.
Bejo medhut prapatan lambangan. Wih, Ora diroyok wong kene. kacek sithik yen ora kebo marutu aku ya ngono. Iki lha opo? Ya, ayo saiki. Apa tak pangku sayang? Tak pangku sayang. Kamu teman. Wah, tolong Lengko, wong dirai itu dimungkruk. Ngono kok ya ora mandi-mandi. Jane suwukane kadangku jane mandi ora tak iki. Kok malah aku sing gendeng. Iki ra ya patut to, Kang, Mbok? Hah? Ya cedak kebo malah. Pas diajeng pas. Lho. Minggir. Minggir, gawe mana-mana to yen aku minggir. Lungguh. Lungguh Kang Mbok, lungguh arep ngejak foto ya ya. Arep dipoto kebo maruto. Kene Kang Mas. Rungokke. Ana apa to ribet kan dhewe iki lho. Kowe pilih mukti mati. Lho, mesti yo njaluk mukti ta. Pilih mukti. Heeh. Kamu larke. Oh, kadangku. Kadang larke. Ranti Sawetara. Timbal. Kang Mas, monggo Kang Mas. Monggo Kang Mas. Sampeyan mati ya to? Sedulurku mlayu kok rene. Walalah. Malah kok gawake nincip-nincip. Ayo lungguh. Hah? Kang Mas? Kang Mas Paduka luka. Monggo Kang Mas. Wonten napa Ji Kang Mas? Aku wedi aja. Ajrih napanipun? Mripate mendelik. Niku mboten mendelik, ancen monggol mripate. Maruto. Mripat blalak niku ngoten niku. Ngono ya. Nggih, nek disawang medeni. Aku tak lungguh. Monggo Kang Mas. Lungguh. Alah piye kadang kok numplek. Adipati kok numplek. Ayo lungguh. Kaget aku. Nunggu sampean iki gede dhuwur digedhok kok ya wedi. Lah kok wis kalah yo ngene. Pon monggo, saya lenggah. Aja mbok amuk. Mare wedi Pak kan. kalau Kak. Kok bacutke opo ke mendo? Ya, Kok bacutke opo mendo? Maruto. Aku nglenggono sak utuhe. Lamun aku kok rangket kok sowanake nang Majapahit. Gendera lontek kok bulung uga kok sowanake. Bakal tak ulungke. Manut. Heeh. Ayo tak gulunge. Sik.
kok bondo kok sowan be aku tak cerita sithik. Aku tak ndongeng karo kowe. Dongeng apa iki? Kok menawa mengko atimu dinarep buka. Ngerti kowe sejatine jati dirimu. Rumokke. Duk rikala 20 tahun sing wis kelar. Mojopahit iki ana jumenengan Patih Mangkubumi. Ning kono kang diangkat derajate dadi Patih Mangkubumi ora liya Si Haryo Nabi. Kabeh punggawa praja Mojopahit iki padha sarujuk yen Nabi diangkat minangka Patih Mangkubumi. Ning saka guru Mojopahit siji sing ora sarujuk. Ya kuwi Adipati Tuban Ronggolawe. Kuwi ora sarujuk. Gawe onar. Gawe geger ana negara Majapahit. Kabeh punggawa praja senopati perang do ora wani karo Ronggolawe, do kalah. Ning iki ana bupati ya isih kabawah parentah Majapahit sing wani karo Ronggolawe. Kebuan Abrang. Kebuan Abrang Adipati saka Mabringan. Wani karo Ronggolawe. Nganti tanding yuda del tanding yuda ana ing Kali Tambak Beras. Kelakon Ronggolawe mati saka tangane Kebuan Abrang. Lah iki Sing Ronggolawe ben Ronggolawe. Sing Abrang ben Abrang. Saiki bareng Ronggolawe mati saka tangane Kebon Abrang, ora ngerti sangkan parane. Lho Kebon Abrang dilimpe punggawa praja saka Majapahit ditumbak wangkonge tengen. Mati sampyuh, mati bareng Ronggolawe karo Kebon Abrang. Ronggolawe ora sambungan karo aku. Nanging Abrang ora sambungan karo aku. nanging Maruta nalika semono Kebon Abrang mati ki ninggal bayi. Ninggal bayi dirupaka diopeni karo juru taman. Saiki bocahe wis gedhe, wis dewasa, malah didadekke senopati perang ning Majapahit Maruta. Sapa pamane? Anake Kebon Abrang ora liya ya kowe dhewe aku. Apa bener Iki wong Majapahit sing ora duwe sebut ya kalebu Brawijaya. Kebon Abrang iki mati labuhe negara mergo saka tumindake Ronggolawe sing gasro kebenere gawe onar. Ning nganti saiki diwadhake ora diadili kanthi adile tata. Apa ora jeneng korok dengan Wah iki korok ora? aku ora gorok. Nek pancen aku iki gorok karo kowe, Maruta. Iki lho, jonggoku minangka dadi lirune. Bener. Sepatu kalau Pak. Piye Maruta? Yen bener wong tuaku nabrak. Sabrana Majapahit tan kulo gunane. Wong Majapahit ora ngerti bebetene ya. Kuwi bener. Yen ora ngerti bebetene ya. Majapahit tak obrak. Kowe iki ora putus nambut gawe. Lho, Dikongkon dadi ranting mas kok ora becus. Ora iso milut karo Maruta. lah kula malah sing kepilut. Lah iki nek aku mau ora pinter-pinter goyang gawe akal. Lho, dongeng panjenengan iki lha nggih tenan to, Kang Mas? Tenan apa Lah mboten? sing ngerti sapa aku yo gawe-gawe Yo, kok wae. jenengan iki ngapusi. Ngapusi ta sampean? Aku yo milih urip kok. Ngoten lah sakniki Sing pripun? baku ayo bareng-bareng dibuktekake. Oh, ngoten. Keploki saka mburi. Ayo.
Pancen. Lho kowe iki wong Majapahit lho. Iya. Kok mau nantang-nantang karo wong Majapahit? Lupute apa karo kowe? Oh putih wong Majapahit ora ngerti bebotene. Kowe iki mendem, rampung aja waragan ngono. Aku durung kena mendem. Nek sing mendem kamu tinggal kowe. Kowe aja sembrono lho. Kowe yen ngocap kuwi kudu nganggo dasar. Kok aku mendem kamukten. Usah dulurno kowe ning Majapahit. Kuwi luwih dhisik aku tinimbang kowe. Kok merasa penakmu dhewe Permojo. piye? Kagel ati. Kagel Atiku kagel. perkara apa? Kagel saka wong ing Majapahit. Aku Majapahit. Ayo kita kon langsung. Wong delapuh becik. Kudere ganjar. Diganjal. Ganjar. Iya. Yo kene. Rikala Majapahit ukur kategangan Tuban sing dibandingane wong Kolang. Wong Majapahit padha sedulite. Maca Senopati. Kebon Abrang. Tanding karo Ronggolawe sing Tuban. Lanjut. Nyatane Ronggolawe rikala perang ana ing tambak beras. Dewi Nasar julite. Kalah karo Kebon Abrang. Nak wis menang ki perlu diganjar. Diganjal. Kene ora diganjar. Sopo? Ora diganjar ora dipateni. Sopo kowe? Wong tuaku. Wong tuamu sopo? Kebon Abrang ki wong tuaku. Kowe iki ngerti tenan? Apa mau ngerti-ngertinan apa Ya, ora jarine? ngerti. Apa jarine? Sejarahe Sri Paduka Kandunging. Lho ngene. Aku dijelemrengke. Mergo Majapahit keweden. Nah, Yen aku ngerti lembaran sejarah wong tuaku. iki kowe tak elingke. Sri Paduka Loka kuwi musuh tumrape Majapahit. Kang patute jumbuh lan janjimu. Kowe kudu ngrangket lan guru gendera saka Pasundan. Nek kok malah kok tuhoni, malah kok buku ucape. Iki jenenge kualik kaya ngono kuwi. Kula Permodo, kowe iki ora sudi belane negara Majapahit. Oh, kaya ngono. Kowe kuwi ning Majapahit wis kepara lawas. Kowe durung gawe aruming negara Majapahit. Ning dadakan kowe saiki mangrutingal arep bebelo karo Pasund dibang-bang apa karo Pasundan? Nggih. Sri Paduka Loka. Dewi, Ojo nganggep yen aku dan derajat tanpa pangan. Apa wis cukup? Sedan wong tuaku nabrak. Aku ki nalungan sekar ngono. Ki, oh, kuwi ta. Ya, iki kok pamer ki karo aku. Kok pamer ki karo aku? arep apa kowe? Aku ora dan bandar umut. Babaruto, Nggih. tak jarwani. Aku dosa karo Ratu Majapahit. Mergo aku semane matur turun karo Ratu Majapahit. Ngertenono. Sejatine prajurit Majapahit tanding lan Pasundan ora kalah. Neng aku gak apa-apa beko, aku nudeng kowe matur iso dalem supaya kowe maju rono pabaratan. Nanging sawise kita dadi Senopati Majapahit. Terus kelakon sumpah lan janjimu. Nanging saiki wis wani karo Majapahit. Mergo kowe goro. Hei, kowe aja ngimpi. Yen aku wis urip, aja takon terus kowe. Moto. Apa? Kowe dene. Ojo anggap sapelo Majapahit. Ning aku dadi pambelane wong Pasundan. Melayu. Pamerke bisa kamu.
ben dadi atur yen Sang Prabu Brahmajaya dipae. Panturi ben kakolatine